budaya. Ayo goyang Pak Budi. Masa Daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wengi rapi saturu yen awan rado yang mangan amarga tansah bener kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi penku wani sumpah apa njalukmu duh calemmu jonggu yang guyu Bancut alias kadung ngenteke sawang ngenteke kadung asik laras tejo budaya. goyang coy Ayo goyang Pak Putri. laras tejo budaya cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi penku wani sumpah apa njalukmu duh calemu jogu yang guyu Masa aku lemu gak Pak? Thomas Angga wonge remari lho muni wit apa iki lombok lombok
Waduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong kembung kapan diko paring pitulung iwak cucuk diwadai karung kebacut alias kantung ngenteke sawang ngenteke gadung Kerja bareng seserangan ini 28 audio produksi matur suwun. Monggo mriki Pak. Ayo nak. So Daripada sirai ngeluh sakit rindu yen wangi rapi so turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi penku wani sumpah apa jalukmu yo cah ayu janggu ya lali anak lali wayah lali itu rasane wong lagi gandung pilih bacot apa pilih urut ya burung aku tak gantung apa baliku sedina rasane sawindu marake guru numpak dokter lakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti bener tuh piung anakku kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucuk diwadai karung kebacut alias kadung ngenteke sawang ngenteke kampung Nggih, pripun Pak Budi? Malih Malih